Iya iya iya. Keduk jumeneng Mbak Nanda. Wilujeng dalu Mbak Nanda. Nggih, wilujeng dalu Mas Dalang. Pinaringan asma, nama lengkap sinten, Mbak? Nggih niku wau. Mbak Nandasari? Nggih, ngoten mawon. Tulung agunge pundi, Mbak? Kula bagian ngunut. Wadah, ngunut. Kaya tau krungu daerah ngunut ki ngendi? Tapi sanes kali wungune. Kula Mas kacangan ngunut Mas Dalang. Alhamdulillah. Bilih kersa pinarak nggih kula monggo. Nggih, sanes wekdal mesti mampir mriko. Sakmenika menempuh sekolah pendidikan wonten ing pundi, Mbak Yu? Napa sampun lulus? Dereng tasih kuliah. Alhamdulillah, kuliah semester pinten, Mbak Yu? Semester sekawan. Oh. Wonten Tulung Agung mriki mawon? Nggih. Oh, nggih. Wah, jan luar biasa niki nembe sepisan nggih ndereke kula nggih. Nggih. Ampun kapok. Mboten dereng dijajal. Kelakone kanca-kanca kaya ngono kuwi. Nggih. Heeh. Maksudnya dijajal suarane. Mergo iki lagi kepethuk. Iya. Nggih dijajal tabuhane. Oh, nggih, kanca-kanca astagfirullah. Nun sewu menika nderek ajar nggih Mas Dalang. Semua belajar, Mbak. Semua di sini belajar. Nah, saiki yo lon-lonan dhisik. Niki jenengan milih, Mbak. Wonten aja lamis. Memanik tinggal katresnan. Monggo. Apa? Heeh. Memanik mawon nggih. Ning anu nggih, dibawani sik nggih. Bawani. Sembarang napa bawane pun manut kula. Memanik niki nggih lagu Made in Tulung Agung. Ya, Monggo Mbak Yu. Iya. Diputru atuh. Bapak-bapak. Iya. Nggih. Pangkur rina samawon nggih. Oke, siap. Heeh. Mangga. Rina sayaka rasa komendel mawon teng jenengan. Loh, Mas Dik menikmati suara menikmati. panjenengan nggih kalih maos-maos pesan WA, IG, TikTok. Nggih. Sami ajriye to niki. Boten. Boten nggih. Ngomongno Pak yo. Ya, terus nih ya. Telek. Iya. Yuk. Karo sarasaning ati Mbak Nanda, jenengan ampun wedi kalih kula, ampun kuwatir kalih kula. Kula niki wong lanang introvert. Kula niku cedak wong wedok sithik niku ndredeg kok, Mbak. Allah. Mboten. Saestu nggih niku. Nggih, cedak sithik lho guyu ati ngene ndrodog ngene. Kaya ora wit biyen ora tau ngono, cedak wong wedok. Oh lah, lho sing dik winginane. Sapa? Lanjut. Oh alah. Dugi pundi niki wau? Wah. Wong Nanda niku nyuwun sewu. Lah iki lho. Mbok-mbokane melu iki. Lah aku ya wis wedi lek iki mangarep mangkat
Sules kaya mbuh lho Piye yu? Piye. Mbokne yo panggah ngadeg ta ya. Panggah nyauri to. Oh nyauri. Mriki mawon teng mriki mawon. Nggih, pripun. Dadi Mbak Nanda niku wau bidal niku pun adem panas. Sebabe jujur mawon lek sak sekarang sinden muda ya toh lek ngiringi Akbar mesti ndredeg. Salah sithik dihujat netizen. Pokoke kameng awo. Sekarang itu Den Akbar itu lagi viral luar biasa. Viral. Bocah ganteng, pinter luar biasa. Loh, iya ta? Lah iya ta? Lah, mesti karo sapa? Kalau di itu Pak Dalang milik umum. Gitu ya. Ya, lah dadi Mbak Nanda ora apa-apa, permisi dulu sama penggemar Mas santai Anda. Nuwun sewu nggih. Alah santai mawon. Nuwun iku namung totalitas. Ora apa-apa wong kowe mbok gandrung mbok demok tak lilani. Nek nggur panggung. Iya ta, las. Iki golek duit. Makasih. Loh, Mas Akbar ki yang lirik gak apa-apa, mumpung nang kene. Kula niki kandhane kula wau, kula cedak wong wedok sithik no, ya ampun brodok geringet kula sak grontol-grontol niku saestu. Percaya. Sampeyan ki alim, bocah alim. Nah, alim yang ngun limpe Mas teh. Nggak lanjut, Pak. Sumanding sisihmu Pagelaran malam hari ini juga disiarkan langsung lumantar channel YouTube Astabrata Media. Anjing, wilujeng dalu ki ingkang wonten mirsani wonten griya nggih. Nggih, heeh. Muga-muga iso dadi jampi sayah tombo kesel kanca melekan. Ya, lanjut. Ya ta, pokoke lek ora nek sing alate digandrung ki mesti lali kowe. Supe. Janda Mbak Lucy rumangsaku ora. Heeh. Iso dalbo kemen iki. Di napa? Iya. Bapak ini ki gemes, Pak Dalange kae lho, Mbok, gandrungen ngoten lho. Aduh. Malah Supri karo Joimin. Oh ya ngerti Supri karo Jaimin. Dintekne, Mbak. Heeh, Iya. Kang Tano
rai. Kon sing ngegong iki kon fokus ngono ra. Iya. Nggih bajute, kula enggak mamane nggih. Nggih, ya buka celuk, Mbak. Ya, Ya. Mung slira Iya.